purun dados garwanipun Endang Sawitri kangge nutupi aib ingkang sampun kalampahan kula wau niku. Lalu banjur ngoten dipun tampi dening Ki Hajar. Senajan keputusan kuwi mau awrat kanggone Ki Hajar Selokantara nanging purun dados garwanipun Endang Sawitri kanggo nulung supaya aibipun boten katingal. oke. Jadi akhirnya mau ya untuk menutup aib itu ya.